Ing Bapak Polo tapi Pak Agus Nggih. awake dhewe nyuwun dipalilah mengke sowan teng dapur Mbak Gesti. Nggih. Ya menika awet keparingipun Mbah Sani Kakung Putri le nyanyi tidak hanya di sini tapi sampai dapur. Oh, ngaten. Teman-teman dari Muksa ready nanti ya sampai belakang ya Bos. Thank you. Oh kabel longgar kok sound sistemnya kepenak. Kabele dawa. Sound sistemnya api, Sound kepenak, sistemnya sae. video syutingnya yo sak jose. Nggih. Sesuk hasil rekamannya goneng Samarinda. Samarinda ya Oh, Mas. gambar kita sampai Dipromosekne nek sana kono. besok, betul. Tekan nanti mah. Tekan iki. Gelali ojo lali. Napa lho kok sorak-sorak? Ali niki sulih kula Bambang golek adimu lho Bang. Golek adimu lho Bang. Apa sayang? Apa le? Gocekan Rian, Arek gocekan jajan, Rian. arek jajan. Ora, tak kira biasane engko nek seneng lagu nembung karo Mas Bambang nggih. Oh, Oke. ngene. Lho rak tenan. Alah. Enggak kaya Pak Dalang lho Le. Kaya Pak Dalang tenan yakin. yakin. ganteng. Wah, ngene iki jan malah Pak kaya Dalang. preman nih. Oh, nek ngene iki cepengan coba depan. Ya kaya Pak Dalang. Bambang rene. Aku. Oh, malah konde-onde. Jalan ya. Ya, salaman. Nuwun. Nuwun. Kaya iso padha to iki pawakane barang Kembar iki. nggih Mas. Ya, aku kemblenger. Blangkonku cah. Bagus Mas Bambang akeh kono. Blangkonku. Ora apa-apa Mas gitu, enggak apa-apa gitu. Ah. Adek masih sekolah? Kelas berapa? Kuliah Kuliah di mana? di Samarinda. Wah, Adikku. semester berapa? 5. Oke, pinter ya. Besok jadi mahasiswa yang kumlot. Amin. Yes. Ambil jurusan apa? Perkebunan. Perkebunan. Do calon. Sarjananya apa di perkebunan besok? Diploma. Oke, Wah. diploma 3. Oke, Ngerti? sip. Ini juga kuliah. Mau tahu di mana? Umuk kayak itu. Telepon Mas. Ini di SKKP. Apa? Ngerti artinya? Buatan. Sekolah karpe ra karpe. Jadi Mas Tejo. Ngaten nuwun. Ya. kalah karo adik. Adik sesuk Mas, iki sesuk kecepatan. D3, diploma 3. Lah aku ku ora mung diploma. Aku paling lho, Dimas Tejo SH, sarjana hukum. Aku ku ora mung diploma. Sesuk Dek sapa Dek kamu Dek? Dek Rasid. Dek Rosid diploma 3 kehutanan. Loh, Bambang Januari sarjana orang hutan. Lho kan. Kok orang aku ku ora mung Lah diploma. apa? Yo jarum super yo. Iki diplomat Mas. Iya. Ayo. Ali niki sulih kula Niki to Mas. Iya. Niki jenengan utang kene kok. Dereng lunas. kondo-kondo. Ojo dianggap sepele. Niki ajeng ten pundi Mas? Om Darmin nyuwun pangapunten nggih. Pak Agus nyuwun pangapunten nyuwun itipailah sampai ke dapur. Nggih. Mbah ngapunten nggih Mbahku Kakang Putri nggih. Pokoke ngerepotin jero menika. Mangga. Ngapunten Pak Polo. Kula nuwun. Mangga foto dulu Mas. Kula nuwun. Sehat selalu ya. Banyak rezekinya nggih Mbakku nggih. Matur nuwun sanget alhamdulillah. Lho simbahmu dereng kondur ta? Oh, matur nuwun. Diberkahi nggih. Oh ngantos dalu mengke. Matur suwun. Alhamdulillah. Lah pun bar foto kan kula nggih Mbah nggih. Matur nuwun. Mbah sapa asmane? Samikem. Mbah Samikem. Kok seneng lagu napa nek anu dikirimke nggo kabeh keluarga? Oh tambah lado nggih, pun. Sabar ya. Oke. Mana? Selfie dulu. Namung petang Bu, Pak. Bapak menika sehat nggih. Hatur nuwun, terima kasih. Mbak sehat nggih, hatur nuwun nggih ya. Kapan aku jak foto? Ya rasa keloro-loro to. Lah pripun to Mas? Kowe ya dijak foto. Kula jenengan tinggal dhewean lho Mas. Ojo dianggap sepele. Makasih Om, matur suwun.
Pak ngapunten skecaken rumiyin nggih nggih menika pun dawuh kalian Bapak Polo sak rombongan keluarga Mbah Sani kasuwun sowan teng dapur. Nggih, ngapunten Pak skecaken nggih. Kula mboten melu sewaktu-waktu apabila keblasuk di Yogyakarta di Wonosari pinarak men nyambung tali silaturahim nggih. Matur nuwun ya. Amung ati sini tansah ndeli yo midak sepatuku Bu iki mak kruwes Dere Sariwono oh iya toh oh Bu anu Bu Tarmi iya siap nggih matur nuwun salam nggih Pak Polo nggih matur nuwun nggih terima kasih Pak Aji ya sing dalang nika gitu matur nuwun salam Bu anu Bu Tarmi sedaya. Moga-moga Sariwono ngrembaka nggih. Allahumma amin. Atur nuwun sangat saya semua keluarga. Kula mboten melu amung ati tansah nggon ndeli. Assalamualaikum Bos. Sorry ya Mas. Mengganggu tugasnya. Sorry. Mengganggu tugasnya, mohon maaf. Ya. Kula nuwun Mas Bro. Pak Des, daya kemawon. Yen dadi lara gelo. Bathike apik, Bro. Nun. Nganti-anti besok kapan bakal bali yen bali bejo kula Langga Mas, ali-ali Mas, habis ini kita ke teman-teman Sinoman semuanya. Pak Kulon Nuwun, selamat bekerja, nggak apa-apa, malah resik kok. Nun nggih. Oh, terima kasih. Pak ngapunten nggih Mas, daya kemawon nggih. Ya. Lewat mana nih kita yang dapur nih? Lewat mriko. Ya, sini. Ini. Kula foto riyen nggih Mas. Ya wes, ya. Nggih. Musik. Ajeng dugi pundi? Ngagema ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lelapetku lamun embangi seluka emane kula nuwun among tansah gawe cuwuk kula nuwun Bu Assalamualaikum kembange kancana pamriye tansah yo. Yen nganti ilang mripate Mbah, Rosa Mbah. Keringetan nggih. Ya Allah. Yes, gantian. Yen nganti dinggo sejeng besuke wis mangsa bodho mangga dipoto riyen ya mangga
Tak wajah. Oke. Amin ya Allah, moga-moga sehat, waras, kata rezekine nggih Bu. Amin. Allahumma amin, matur nuwun. Pun. Tak nggo tutuk Gentosan nggih. Nggih. Pun, yuk matur nuwun. Alhamdulillah. Nggih, mangga Bu. Mengke nek ngersake lagu ngendika kemawon salah setunggal majeng mriku nggih. Ya, matur nuwun. Oh, ya sedelok ae to. Yuk kanca-kanca sini. Pilihanku meripat biru jarene Mresulestya engkang warni Mas ganteng yen takon isi atiku tuh lihat itu isuke senyum dong Mersanono Bismillahirrahmanirrahim Ali udah 9 ya? Oh iya udah ndek banget isan nggih. Oke sini tenun gak nakal ya Mas Ganteng. Kesel lancar ya Mbak. Amin ya Allah. Nggih, gantian nggih. Ya, dah. Makasih kawan-kawan. Boten melu besuke ngelingono lelambetku lamun embane saloka emane selamat bekerja Bapak nggih. Amung tanasa damel cuwo niki embane kencono pamriye tansah manggiya raga rajo saben bengi ngompol nganti ilang mripate jarene nambah iru beda yen nganti tinggo wong seje la Dari dapur dapat pesanan lagu Gubuk Asmara. Siap beres pokoknya. Pilihanku meripat biru pamriye Mresulestya engkang warni yen takon isi hatiku besuke meresanono ali-ali Matur sembah nuwun Mas Tejo. Terima kasih Mbak Gesti, Om Tarolat Om. Kembali. Monggo Mas Bro, tarik. Zuksa.
biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan tandha tresna tandha kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andum tresna tanpa bantal tanpa kloso abot-abot ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit bengi nganti gagarino. Oke, Mas pindah sini Mas Bro. Mohon maaf lan roto gambare. Catetan sakjroning ati nora luntur saya merati aku kowe dadi karawa mergo leran neng gubuk asmara musik tarik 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 oh ah oh Ndok kidul bergoyang pokoknya Giri Marto berdendang campur sarinya Indonesia. Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan tandha tresna tandha kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andum tresna tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara ayo yo gubuk kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki asik asik gubuk kae kebak crita wiwit bengi nganti gagarino. Mas Bambang ada informasi satu putaran lagi Mas Tejo pindah ke dalam rumah sebelah. Siap. Ya. Oke. Langkung Mbah. Nggih. Enggak. Monggo. Iki sendale sapa cah ngombro-ombro iki? Kowe iki ya ngopeni sandale wong. Nek digoleki sing duwe lho ki engko. Lah ya dhewekane nang kono. Lah wong liyane siji ki ning kono kok diaker-aker tekan kono. Tukang syuting biasane ki. Yo. Alon-alon. Monggo, sedaya kemawon. Apik lho. Catetan sakjroning ati nora luntur saya melati aku kowe dadi karawa mergo leren ning gubuk asmara musik Sinarengan pendopo Kang Tejo campur sarina Indonesia. Sak jose Mas Bro. Moksa video syuting
Kaisar Son System. Asik ya Mas Bambang. Sagose. Oh, ya liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek neng cagak kebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang saged jenenge Gubuk asmara Udaku gubuk kae nyimpen wadi wiwit mbien tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit tembengi nganti gagat rino sajroning ati nora luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Asik. Nelongso rasa rasane kangen jroning atiku yen kalingan kumuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ro sliramu masa tenane aku ngerti ati wis pastine aku jodohmu pancen rasa dari rasa kudu lilonggonmu trimo dilakno aku nyanding priyo liya raga rasa wis sawindu kangen jroning atiku kegugah atiku krungu suaramu aku bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tulis lakon tresnamu ning kening kasatu aku bange saben kangen sliramu saenane aku nangis nanging tresno wis kinais tak lakoni
mbok lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno marang kono. Asik Pendopo Kang Tejo campur sarinya Indonesia. Rasa wis kangen jroning atiku kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warangono sing gak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Cita tresno warang kono. Matur nuwun Mbak Reni. Asmara Pendopo Kang Tejo campur sarinya Indonesia. Tesan ang manggonong ati miso pingon anane bunga